Oh, aku kok loro kabeh ngene iki ate pijet kan duwe duit. Terus mau aja nyekel-nyekel mak loro iki lho. Karo mandut. Iya. Mandut aku jan wetengku sampe kaku ndelok tongkat tingkah polahmu wingi lho, Ndut. Tibake kon oleh duit piro kon wingi koyo wakeh amplope, Ndut. 5.000 mak. Sampe tak kandhani yo mak aku lu manggul wong 5 mak. Ken aku kabeh mak, ya apa iki mak. Sing kon panggil arek lembut-lembute kok yo lho nah. Empuke koyo ngene lak semen ta sing numpaki ku, Ndut. Melase lah bolo mulai piro cacah iku mak. Lho akeh mak amplopane, kandel-kandel aku mak oleh 5.000 mak salah aku ki sendek ngisor dhewe lek remuk kedhe kabeh ta mak. Ya iku rezeki-rezekian, Ndut. Wis mak aja nyobos. Umi dadi RT wis wegah aku kapok. Lho ya tak coblos sampe aku, Ndut. Terus coba tak dadi RT lek wong gak dicoblos aku ah. Wis tambah nemen lapo kok nyoblos sampean barang. Coblosen kon renes lek bolo wong Wis ora hadiah nek kaya ngene tuas aku manggul-manggul remek kabeh iki kate pijet. Pijet tambah duit 5.000 tapi salah aku jelunguk kabeh rengi-rengi iki lho mak ning ndut opo mak. Sumpah Ndut lucu. Entar ngarep melu meneh Ndut. Wis ora melu maneh. Aku rugi tambahan, rugi tenaga. Pijet tembok le aku. Pijet oleh hadiah 5.000 kon mijet ya tambah rugi aku. Mari tak njaluk ijo lumi ae gawe pijet ambek suntik. Masane aku ya rugi tenaga iki rugi sembarang kalir.